Iya toh, Bu. Lah aku kuwi lho adek kuwi lho. Oh iya. Heeh. Lah nek sing takok wis Bu Ardi apa Bu Lindra, Bu kabeh. Kabeh. Penting rada buyar fan-fane. Heeh. Yo 2L, yo Arni, yo Agni. Lambe wak tua apa lho ini. Tunggu mesti enak sing dipotong. Nduk, Ya wis lah. oh mangan sik. Sik. Mandeg nang ndi? Iki teng resto napa mboten ngertos kula dijak kok niki. Jajal. Soroting Surya hanyunari bumi dumadine rina miwah wengi wekasan tanpa mandheg lakuning jaman jinejer jantraning lelakon ubenging kedadian ingkang dumadi ing jagating manungsa mauning jagat satemah saya tebih saka karahayon lae mbegegek ugek sadulita hemel kula pikir namung Semar dhewe sing rumangsa jibeg bebeg mapan ana ing jagat raya lan iki semunipun sinuwun ing negari Dwarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna lah kok inggih boten kiyat mapan ana ing Arcapada ingkang saya dangu saya panas kahananipun kathah ing rubeda kathah ing sambikala lah kok dina niki jagat isine mung kebak ing sesambat jagat isine mung kebak dahuru lan bebendu Kakang Semar Badranaya semune kaya bener kang dadi dawuhing Kakang Semar Badranaya panjenenganing Sun Nalendra ing negara Dwarawati uga ora tanggap marang kahanan iki sejatine apa kang dumadi mapan ana ing alam donya lah kok nganti tatananing jagat iki padha bubrah temah uripe para kawula cilik padha nandhang susah. Iki jalarane apa Kakang Semar Badranaya? Sampeyan sampun manggihaken batanganipun menapa dereng? Pun ngerti jalaranipun menapa dereng? Kyai Semar upama Ratu Dwarawati wis ketemu kalawan batangane upama aku wis weruh dalarane
aku ora bakal paring pitakonan marang Kyai Semar Badranaya. Mara enggal sajarwa Kyai Semar. Amung Kakang Semar kang bisa paring colok lintang pepadang tumrap lelakon iki. Jalaran Kyai Semar Badranaya mono kalebu sesepuh ingkang winasis. Ampun ngrembug babakan wong wasis nggih, Den. Wong wasis niku durung mesti bisa madangki lelakon. Wong pinter durung karuan le bener lan bener. Cobi kula aturi mriksani kanyatan ingkang gumelar sakmangke. Donya niki pun dikebaki karo wong pinter. Nanging kapinteran kala wau kathah nggih nglairaken kanyatan ingkang semu. Sedaya kala wau namung dienggo minteri kancane dhewe, mung dienggo minteri kawulane dhewe, lan dienggo minteri bangsane dhewe. Pamriye sedaya kala wau namung dienggo ngoyak kelungguhan, ngoyak derajat kang sarta pangkate dhewe. Yen wis antuk kelungguhan, yen wis antuk derajat kang sarta pangkat, lali karo para kawulane. Sing digedhekke mung blenduke wetenge dhewe. Satemah ana tetembungan wal-wal kedual, ora watu, ora aspal, waton kolu jare halal. Niku akeh-akeh wong pinter jaman sakniki, Den. Pinter akale nanging asor jiwane. Pinter nalare ning asor budayane. Ora ngerti tata krama, ora ngerti subasita kang sarta yuda negara. Ndara, mula sampeyan ampun nganggep kula niki wong pinter. Semar ora seneng diarani wong pinter, Den. Semar Koden Prayetna semurere eko hamba hale titiani kandayani Trisanya Pranama sasi gilar-gilar semedining tengah ing latar milangana lintang Bima Sakti ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Kakang Semar Badranaya, Kakang Semar tinemune jebul ora kersa diarani dadi wong pinter, Kyai. Mboten, Ndara, mboten. Ya Kakang Semar pratiti sing rembug lan andhap asoring wicara kaya-kaya Kresna wis antuk pepadang. Senadyan to amung sakonang. Napa ginane ngaku dadi wong pinter lamun ora bisa madhangake swasana jagat sing lagi nandhang pepeteng niki. Mangklumpuke. Nek perlu mangklumpuke sak negara sampeyan negara Ndwarawati sing gelare sarjana niku pirang-pirang. Ya Kyai Semar. Jumbuh kelawan dawuh Kyai Semar Badranaya bubraing tatanan Ngarcapada kuwi anjalari jagat ketaman dahuru, anjalari jagat kuwi ketaman bebendu. Karana akeh kang padha ngoyak hardaning nepsu,
kabeh mawis padha koncatan ing reh kautaman jalaran asor jiwa sarta budayane apa nanging kenang apa kok ora bisa manunggal nyawiji antaraning sumber daya alam lan sumber dayaning manungsa kuwi mau Kyai jalaran wis koncatan rasa kabangsan singlar saka rasa budi pekerti kang luhur lan wis luntur budayaning bangsa satemah bubrah langkrah tatananing bumi Nuswantara inggih den inggih wis do kelangan karo sing jenenge unggah-ungguh do kelangan budaya tata krama padha ora ngerti karo Subasita mangka budaya tata krama budaya Subasita sing ilang niki anjalari bubrahing kahanan satemah negara niki rusak ditata sakarepe dhewe merga padha ora duweni rasa ewuh lan bekewuh. Lah banjur Kyai, banjur panemune Kakang Semar Badranaya rusak ing jagat iki apa ora ana dalan kanggo nggayuh karahayon. Kira-kira apa isih ana dalan kanggo nggayuh kamulyan? Kanggo nggayuh katentreman tumrap kahanan dina sakmengko Kakang Semar Badranaya. Pamawase Semar Badranaya kok ketingalipun maksih wonten marga wonten dalan kangge nggayuh karahayon wangsiting Bathara sing kula tampa boten wonten sak siliring bawang malih badhe wonten timbuling wiji ingkang sejati timbuling wiji mulya inggih wiji sejati kala wau ingkang saged dados margi jagat niki manggih kamulyan lan katentreman timbuling wiji sejati ya timbuling wiji mulya inggih Ndara sing dikersake wiji sejati sing dikersake wiji mulya kuwi apa Kakang Badranaya banjur wujute wiji sejati kang bakal timbul ana jagat iki apa Kakang? Sinuwun Semar dereng saged jlentrehaken kanthi trawaca. Semar dereng saged matur kanthi walaka. Monggo sesarengan hanya nyuwun dhateng purbaning Gusti ingkang hanyipta jagat. Kaliyan kula lan sampeyan sami-sami nindakaken darmanipun piyambak-piyambak. Sampeyan kula aturi nindakaken tapa ngrame maknane bebantu sapa wae kang butuhake bantuan. Asung banyu wong kang kasatan, menehi teken wong kang kalunyon. Lah banjur Kiai Semar Badranaya arep menyang endi Kiai? Semar bakale ngangklang jagat mapak tibane wiji sejati mapak wijine sinatriya ingkang benjang tundhone saged mahanani udaring kahanan padhanging kawontenan ya mugi Gusti ngijabahi ya Kiai Semar Badranaya.
praja kawreyan wasun nyoruri ora pangrahing ukara karana tanpa lupi hatilar silas tuti sut
Jana sar jana kelu kalunglun kala tida idam tanda ning dumadi Muga rahayu sagung dumadi. Kawula nuwun sewu, Kakang Guna Resi Narada Kakang. Pragenjong Pak Pong waru doyong kali codhek ngetan iline. Adi Guru, kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh wanter hamiji ingkang raka sidik pangudal-udal kula pun kaneka putra kula nyadong dawuh. Adi Guru, Kakang sak sampunipun paduka satata pinarak kalilan kula nyuwun dawuh punapa ta darunanipun dene Kahyangan Suralaya ketaman goro-goro ngantos anggetaraken Kahyangan Suralaya satemah poyang payingan solaing para hapsara miwah solaing para hapsari kula cumadung dawuh Kakang Guna Resi Narada. Kawula nuwun Adi Guru, nuwun sewu saderengipun nyuwun gunging samudra pangaksami menawi wonten lepat kawula mestinipun Adi Pramesti sampun piriksa bilih getering Tribawana menika inggih saking moganing titah wonten ing Marcapada. Namung kewala Adi adhedhasar sabda saking wisi ing Sang Hyang Padawenang ingkang sampun kula tampi bilih manungsa tumitah wonten ing Marcapada menika kedah timbang anggenipun hangudi dumateng sanguning agesang sarta angudi dumateng sanguning pejah. Tegesipun maknanipun gesang menika prayogi lan tumemen angudiya bondo kalih werni
Inggih menika ingkang angka setunggal. Hangudi kinarya sarananing agesang nenggih sandang tuwin tedha kangge anyekapi gesangipun supados tetep lestari gesang kalian sesamaning gesang. Nah, dene ingkang angka kalih. Angka kalih inggih menika patrap solah tingkah tindak tanduk muna-muni sarta darmanipun agesang babakan kautaman kanggo sangu ing benjangipun menawi titah kala wau tinimbalan dening Gusti ingkang hanyipta jagat. Inggih Kakang, nanging nyuwun pangapunten Adi, nyatanipun dinten samangke titah Madyapada ingkang upaya kalih werni kala wau mboten timbang. Ing lair boten angudi kardi, ing batin boten hangesti Gusti. Nanging sakmangke kathah para titah ing Madyapada ingkang wea ing panindak supaya dumateng jejering agesangipun. Manungsa kuwi urip saka sapa? Banjur urip kuwi arep ngapa? Sarta pungkasane urip arep menyang ngendi? Pramila Adi. Pramila Tri Bawana ing rikalenggahan sakmangke ketaman Ruhara, ketaman Gara-gara. Awet manungsa sampun supe dumateng sejatining gesang. Buktinipun kathah para titah ingkang namung ngoyak kanikmataning lair tanpa mitung iki dosa apa ora. Sing baku bisa keturutan apa sing dadi karepe. Satemah ngiwakake dumateng darmaning gesang ingkang kedah pasrah sumarah sumendhe sarta manembah marang purbaning Gusti ingkang Maha Mirah kanthi nindakaken perintah lan anebihi cegah. Inggih Kakang. Tah malihipun Adi lan malihipun nyuwun pangapunten. Gara-gara menika saya ndadra awit saking pakartinipun para dewa ingkang darbe jejibahan sing duweni kewajiban mangreh sarta mranata dumateng jagat saisinipun. Semunipun para dewa kala wau sampun lirwa ing sesanggeman. Tegesipun para dewa ingkang nggadahi kewajiban, tegesipun para dewa ingkang duweni kewajiban mranata dumateng jagat saisinipun. Semunipun para dewa kala wau sampun lirwa ing sesanggeman, tegese para dewa ingkang pinitaya dening sagung kawula dasih, para dewa ingkang lenggah wonten ing kursi kadewatan, ingkang lenggah wonten kursi kadewan, mung mikir marang mulyane diri pribadi, mau mikirake marang mulyane golongane dhewe tanpa migatekake panangise sagung kawula dasih. Mongko Adi, dewa menika mapanipun wonten ing inggil, tegesipun kedah saged kinarya patuladan. Lah yen dewane wis padha bobrok sing dadi morale, njur kawulane kira-kira arep digawa menyang ngendi? Nyuwun pangapunten. Kula mboten ndumuk kalian sinten-sinten, nanging ngaturaken witing klapa saklugunipun pancen mekaten kawontenanipun Adi Guru. Inggih Kakang. Lajeng menggahing Kakang Narada supados prahara menika enggal sirep punapa ingkang kedah dipun tindakaken dening para Jawata Kakang Gunaresi Narada. Nyuwun pangapunten. Mboten nama kula menika mulang muruk dumateng jengandika Adi Guru menika mboten. Nanging ngatur kula menika namung pamrayogi mbok bilih dipun tampi kalian Adi Guru. Adi Guru, jagat menika saged tentrem, jagat menika saged ayem menawi sedaya titahing Gusti saged netepi darmanipun piyambak-piyambak sarta dados tepa tuladha ingkang utami menawi sagung para titah menika saged dados patuladan tumrap diri pribadi, tumrap
samping kulawarga golongan minggahipun tumrap para bebrayan ageng kula kinten jagat menika wontenipun namung ayem tentrem jenjem permanem nir ing sambikala kejawi saking menika duh adi kalilan matur Tribawana ketaman Ruhara menika anyarengi badhe lairipun sang wiji sejati nenggih woing katresnan antaraning Janaka kaliyan Batari Dresanala menawi wiji sejati menika estu badhe kababar yekti wiji sejati kala wau badhe ambabar getering jagat awit menika mangke badhe dados sarana badhe dados pancatan katentreman sarta sumbring pepadang Adi Guru permara reh manguswa humya ngambreng kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalakung ore sang kandha wastrat maca leng-leng lalu manguladi Soraya mangrangsang waya Soraya mangrangsang waya Humyus hamara wayanto Mangyo darajating praja kawuryan musunya ruri ora pangrehing ukara karana tanpa palupi adilar silastuti aduh Bathara Gung amurma bumi bukti katarana paring pangan semua marang kawula kang bisa nuwun sewu amit pasang kaliman tabih pisowanan kula sinabeta ing ila dune dumawaing tawang-tawang pukulun
ngantos andadosaken gagap gugup sarta garagapan raosing penggalih. Kula ingkang garwa pun pramoni ingkang sowan wonten ing Kahyangan Suralaya mriki. Durga padha winantu Basuki saprapta kita munggah mring Kahyangan Suralaya kene pramoni. Inggih. Awet saking pangestu jengandika pukulun wilujeng niskala nir ing sambikala pisawanan kula boten langkung sembah pangabekti kula kunjuk wonten sahandhap pepada paduka Yuwangadi pukulun. Iya pramoni wis ndak tampa agawe bombonging rasa ora liwat pangestu ulun wae tumuli tampanana. Pukulun gorawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih kinalungaken wonten ing jangga kapetekaken wonten ing jajara meketing paradaya miwah ana rah daging kayuwanan paring pangestu saking Yuwangadi Pati pukulun. Durga mramoni katon sumengko pangawak bojro sigra kang mawa gita-gita kang amangku gati sowanmu ana ngabyantara ulun yen tetela ana wigati ingkang kena winedhar ing akeh mara gage matura kang kanthi prasaja. Durga pukulun sejatosipun kula menika sampun pekewet menawi kula kedah sowan wonten ing Kahyangan Suralaya mriki nanging bot-botipun kula tinangisan dening ingkang putra ing Tunggul Malaya nenggih Dewa Srani pukulun. Lho Dewa Srani ya gene Durga atur kuninga pukulun. Dinten samangke ingkang putrapun Dewa Srani sampun Hanyakrawati ambau denda dados nalendra wonten ing negari Tunggul Malaya ketitik wenang nepak mbun-bunanipun tiyang sak nagari. Nanging sasampunipun jumeneng nalendra mapan wonten ing nagari Tunggul Malaya pangraosipun ingkang putra dereng jenjem dereng marem menawi dereng saged anggayuh mutiaraning kalbu tegesipun nedya hanjatu krami pukulun. Durga pramoni yen pancen ing ripalungguhan iki Dewa Srani bakal apalakrama mara gage matura yen putri atmajane ratu sapa yen widodari wewisike sapa yen endang putrane pandhita sapa ulun Bathara Guru ya sang manikmaya ingkang saguh minangkani pamutahe si Dewa Srani pukulun. Inggih babakan menika ingkang badhe kula aturaken dumateng paduka pukulun emanipun menapa panjangka sarta panggayuhipun Dewa Srani semunipun badal saking paugeran ketitik boten wonten manodya ingkang kuwawa ndongkel katresnan jati ingkang tumanem wonten tumtuming jejantung kejawi namung widodari saking Kahyangan Swarga Dahana atmajanipun Sang Hyang Pukulun Bathara Brahma ingkang nami Bathari Dresanala pukulun. Leng-lenging driya mangu mangun kung kanduhan rima apa Durga apa kira-kira putramu Dewa Srani mboyaku lak pawarta adol pangrungu lamun tori palungguhan iki Dresanala wis jinatukrama kelawan panengah Pandhawa kang kekasih Arjuna ya Janaka ndak pundhut kanthi banget
Durga ingkang jinejer dadi ibune si Dewasrani gelem mbudidaya, gelem angreka daya sarta angungke sarana supaya Dewasrani gelem ngambah dalan ingkang rahayu. Pukulun sampun makaping-kaping anggen kula paring pepenget dumateng ingkang putra pun Dewasrani. Namung semunipun mboten wonten tiyang ing marcapada minggahipun para dewa ingkang saged ngalang-alangi sedyanipun Dewasrani anggenipun badhe anjatu krama dumateng pun Dresanala. Ing ana prenatane, ana paugerane. Ora kok nungsang palang kaya kekarepane si Dewasrani. Pukulun. Paduka menika ratuning para ratu. Paduka menika nalendrane para Jawata. Tegesipun abang ijoning kahanan, buthek beninging swasana. Menika namung paduka ingkang menang amurba ingkang sarta amisesa. Monggo kula aturi netepi tetembungan anak polah bapa kepradah Pukulun. Durga pancen bener ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Nanging nonton polahe anak dhisik. Yen polahe anak hanjok marang kautaman tartamtu ulun bakal nyembadani nanging lamun to pakartine si Dewasrani mengkang saka pranatan wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik endo marang piwulang utama prayoga diendhake Durga. Pukulun monggo kula aturi dinten sakmangke kula dherekaken nglerek dumateng lelampahan ingkang sampun kawurik. Dewasrani menika atmajaning ratuning para dewa. Nanging wiwit lair cenger wujud jek bayi abang. Nganti dadi bocah cerapang ngantos dadi nalendra kondang, mboten wonten tandha-tandha sih katresnanipun bapa dumateng anak. Ketitik Dewasrani menika dados ratu ya golek kamukten dhewe ora ngrepotake marang wong tuwa. Monggo dinten sakmangke namung nyuwun dipun palakramaken kalian widodari kemawon kok sajake wong tuane lanang kok mung lewa-lewa menika kados pundi? Lah yen to pancen paduka Pukulun boten kepareng minangkani ingkang dados panyuwunanipun Dewasrani langkung prayogi kula pejahi kemawon wong Dewasrani Pukulun. Durga mangsud narimeng kalebu budine kang den bawane budine kang den bawane wenganing Yasukarila Durga jeneng kita Durga arep menyang ngendi Durga? Kula badhe nyuwun pamit badhe tumuju wonten ing nagari Tunggul Malaya. Mejahi dumat warga dahana kang sesilih si Dresanala. Tartamtu wae ulun sing bakal ndadaki sarta anjangkah marang perkara iki Durga. Wah, mangkir yen Ladi Guru, mangkir yen.
tuku sing tupa gumelun gening gendiasa ngabege kalengku sagung jajahan kawengku sagung jajahan pong nanging sanget hangiki pisang resikane putra kang hanjok saking wiyati nyuwun pangapunten menawi kula nglemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wuwus matur ingkang tanpa miliji. Inggih Kakang Narada, nggih Kakang Kaneka putra punapi Kakang. Makaten. Kula sampun nyuraos lereking Rembag Paduka kalian Bathari Durga nyuwun pangapunten Adi. Monggo kula aturi nyaring kanthi bening ngitung kanthi ganep nimbang kongsi traju. Babakan menika mangke larekipun kados pundi? Menawi Paduka mangke estu badhe megatake katresnane Janaka kaliyan Dresanala, punika ngibaratipun perkara sepele mesti bakale dadi gawe. Kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Menika saestu Adi. Mangka sampun cetongi glokang tanpa warana. Janaka Palakrama kaliyan Dresanala menika nalika semanten menika awit saking pangestu Paduka Sang Adi Pukulun Bathara Guru. Mangka dewa menika hambekipun bawa laksana. Boten saged nglincati rembug ingkang sampun kawedhar. Nanging kenging menapa? Kenging menapa ripalungguhan sak mangke kok Paduka badhe njabel dumateng dawuh Paduka. Megatake katresnane Janaka karo si Dresanala. Menapa kinten-kinten menika mangke boten badhe ngicali kawibawan Paduka Adi. Lah, babakan menika kedah dipun penggalih. Blakasuta blakutang terus terang kula mboten condong Narada ora rumajang nadyanto Paduka menika kuwasa ning panguwasane aja kinarya gada. Kakang Guna Resi Narada punapi Adi Guru? Tumraping jagat saisinipun menika ingkang nguwasani sinten Kakang? Adi Guru kados pundi? Abang Ijo Banger Bacin ingkang nguwasani wonten jagat raya menika sinten? Boten wonten sanes kejawi namung jengandika pangwaos tunggal Kayangan Suralaya Sang Hyang Pramesti Guru. Lah mila Kakang menawi pranyata Abang Ijo Banger Bacin butek bening tumraping kahanan menika wonten purba wasesanipun Bathara Guru, wonten kahyangan mriki Kakang Narada Kakang Kaneka putra menika dados menapa? Kula dados kami tuwane para dewa. Tegesipun kula dadi patihe ratu. Mongko ratunipun kahyangan menika Adi Guru. Lah kenging menapa? Kenging menapa wonten kami tuwa, wonten patih kok mboten manut karo ratune dewa? Punika nalaripun kados pundi? Merga ratune kleru. Kula kalian Paduka menika menawi dipun ibarataken kados kreta jaran sakusiripun. Leres Adi Guru. Kreta jaranipun sinten? Kreta jarane Narada. Kusiripun sinten? Kusire jengandika Adi Guru. Kenging menapa? Kenging menapa wonten kreta jaran kok mboten manut kalian kusiripun? Merga karo kusire arep dicemplungke nyang jurang. Lah niki mila nyuwun pangapunten. Mlebu ing jurang tur jurange kanistan. Kula mboten saged nampi Adi. Kakang Narada,
Kula kalian Paduka menika ngibaratipun curiga kalian warangka. Leres Paduka keris kula ingkang dados rangkanipun. Lah kenging menapa? Kenging menapa wonten keris badhe mlebet dhateng warangka? Wonten keris badhe mlebet teng warangka kok rangkanipun boten purun. Merga kerise wis bengkong. Lah niki keris niku yen bengkong kok dilebokke nyang rangka ngrusaki bekakas Adi Guru. Kakang Narada, punapi cekak cukupipun sinten kemawon ingkang boten tutwuri. Sinten kemawon ingkang boten tutwuri dumateng sabda ulun nyuwun sewu kenging medal saking rombonganing para Jawata. Lah iki sing tak enteni wit mau. Lah dialah. Praginjong pak pong buk bolong waru doyong tinegara wong. Untuntek jenenge ompong rambut dawa jenenge gondrong duwe bojo ayu moblong-moblong tak tinggal jagong lah kok dikeloni wong. Lah iki. Ha iki. Kula sampun tumanggap Adi. Kula sampun tumanggat dumateng lereking pangandika Paduka Adi Guru. Tan wurunga panguwasane sing digunakake kanggo nyutat lan mitat. Buang sapa wae sing ora gelem nyengkuyung marang keputusane ratune dewa. Nggih to nggih. Cekak cukupe Paduka nglereni kula supados metu saka rombongane para dewa. Nggih. Matur nuwun kula tak leren kemawon blangkon kula tak tinggal. Merga teng kayangan mriki hawane sumuk, teng kayangan mriki hawane panas. Rinten dalu kembak ing reh kamurkan, jare dewa ki lungguhe ana kursi kadewan gunakake sing dadi suarane wong cilik ning nyatane dewa sakwise kepenak ora gelem gagas marang nasibe para kawula cilik. Mung mikir klimising lambe mblenduke wetenge dhewe. Adi Guru, hukum wonten alam donya nika wonten cacah sekawan. Hukum wonten jagat gumelar menika wonten cacah sekawan. 1 hukum adat, 2 hukum kodrat, 3 hukum negara, 4 hukum karma utawi hukum dharma. Hukum adat ana desa nganakake syukuran. Syarate kudu mujuti sesaji ingkung kebo. Gandeng desa kono ora kuwat tuku kebo kena disiasati, tuntut gedang disikili 4 diwenehi sungu niku pun muni kebo. Danyange ya ora kenyih. Danyange ora kenyih. Danyang niku sing donyang, ngoten. Menika ingkang angka sepisan menika hukum adat. Angka kalih hukum kodrat. Srengenge niku panas ning kena disranani gawe payung utawi capil. Kaping 3 hukum negara. Menika nggih saya gampang dipun sarati. Saya gampang dipun kawekani. Nadyan to duweni keluputan nabrak kalian hukum lan undang-undange negari. Watone duwe pangkat lan duwe duit. Tur pinter micara mboten badhe bakal kejamah kalian hukum. Saya hukum wonten kayangan Suralaya menika. Hukume niku hukum lading. Lading menika menawi mandhap punika landhep, yen munggah niku ketul. Nadyan to duwe keluputan gandeng manggone ana dhuwur, duwe jabatan, duwe kelungguhan, ora bakal kejamah karo hukum. Kosok wangsulipun lading yen mudhun niku landhep tegese hukum mung kanggo mbeleh karo wong cilik. Wis wong cilik omahe ndelik lungguhe dingklik dimari ublek
yen ana gegeran mesti mati dhisik niku wong cilik. Nanging menawi ingkang pukasan hukum karma utawi hukum dharma. Niku hukume tumindak sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur nyilih, balekake sing gawe bakal nganggo. Menawi wonten welaing saking Hyang Agung, nunggak waru Narada ora melu-melu. Gandining tumuwa salame mung hawas heling lukitaning elam matur nuwun Yang Adi Bukulun ingga semanten katresnan paduka dumateng ingkang garwa kula kaliyan ingkang putra pun Dewa Srani ketitik paduka sampun minangkane menapa ingkang dados pamultahipun ingkang putra pun Dewa Srani anggenipun anggadahi gegayuhan kepengin apalakrama kaliyan pun Dresanala. Iya Durga padha-padha. Babakan Bathara Narada ingkang singlar saking kayangan boten usah dipun rembak, boten usah dipun gubris. Kayangan tanpa Narada isih dalan. Iya. Narada ngalih ya wis ben. Dewa ngelek-ngeleki rombongan ing Narada niku. Mangkono. Nggih. Dewa liyane do bagus-bagus, dewa liyane do cakrak-cakrak. Narada modele dewa kaya ceret. Kon mboten usah dipun gagas, mboten usah dipun gubris. Sing ganteng-ganteng akeh, sing arep banjli yo akeh. Kon Narada arep minggat yo minggat. Ora usah mikir. Modele kaya ceret mlakune impel-ipel. Kowe mau ngomong apa, Kowe mau ngomong apa? Rumangsamu aku wis adoh napa piye? Wah aku jek tekan joglangan ngono. Mangsane, kowe nglokne aku dewa kaya ceret ngono to? Mangsamu aku ora krungu, wong aku ning kene, kari ning kene. Ngomongmu ning kene, aku ning kene. Mangsamu ora krungu napa piye? Mboloke aku dewa kaya ceret. Mangsane. Bola bali tak titeni. Wit kepungkur nganti ripalungguhan iki. Mesti angger lakon nenek Durga, mesti geger. Lakon nenek Durga, mesti kisruh. Rumangsane modelmu iki dewa panggoda pangrencana Durga kowe. Dewane begenggek ngono kowe. Aduh pukulan. Ya ampun. Aduh pukulan kula dipun celoke dewane begenggek paduka kok kendel kemawon kados pundi. Kowe dilokke. Nggih, kula dipaido kalih dewa ceret. Kula dilokke dewa-dewane begenggek kados pundi kok paduka mendel kemawon kok kados pundi kapuat paduka mboten bela dumateng kula. Lah nyatane ngono tenan apa ora? Nggih. Lah iya. Nek iya ya wis ora usah bengok-bengok. Nek kok mboten kok diler sembarangan ngaten ya ampun. Rumangsane apa ya? Ngelokke aku, padumurak patuku aku kowe. Nek ora kuat iki ngono wis ngelokke ngono. Nek kuat ya meneng ae. Rumangsane apa? Iya, sing baku kabeh gegayuhan wis bisa kasil. Nggih. Sing baku ripalungguhan iki Durga. Kakang Narada wis sumingkir mula kang mangkono. Murih rancake gegayuhan si Dewa Srani he kula Bathara Indra. Wonten dawuh Yang Rama Pukulun hamiji dumateng kula Punendra Suropati. Mara coba timbalana Bathara Brama kinen ngadhep ana ngarsa ulun inggih mangestuaken duh Yang Adi Pukulun.
Riris harata palwonude ngarano Dresing karasaning sun dening hanyut manis liringi raga Gusti wanter hamiji dumateng ingkang putra ing swarga dahana kalilan kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kunjuk sahandap cenela paduka Hyang Rama Bukulun. Iya Brahma wis ulun tampa apa ta darunane ripalungguhan iki jeneng kita ulun piji mangayun mestine jeneng kita wis wuninga lamun ta ripalungguhan iki Tribawana ketaman gegeter Tribawana ketaman goro-goro bareng tinaliti kanthi permati diitung kanthi ganep timbuling goro-goro iki disebabake makluking Gusti ingkang wani nrajang wewaler jodho tali wangsa jodho tegese pepacangane priya lan wanita tali tegese pangiket wangsa tegese golongan mongko wis cetha pratela lamun to Hapsara kuwi jodhone Hapsari Bathara kuwi jodhone Bathari Widodara Widodari satriya jodhone kelawan putri Bambang kelawan Endang Raseksa kelawan Raseksi kuwi wis cetha Brama ya merga ana wujuding satriya kang blegere manungsa wani Apalakrama kelawan Widodari ingkang dadi wijining gegeter ingkang animbrung ana ing Tribawana ora ana liya kejaba bebrayane Janaka kelawan anakmu Sidresanala ingkang dadi wijining gara-gara mula Brama mula kanggo nyirep supaya jagat iki bisa sirep alan rahayu ora ana dalan kang kudu tinempuh kejaba jeneng kita Brama kudu gelem dadi kurban bantening kelakon iki kanthi cara kanthi sarana megatake katresnaning Janaka kelawan anakmu Sidresanala Pukulun Waduh Rama Pukulun jimat sesembahan kula kadhi sinambring gelap jantung kula dupi kula mireng sabda paduka Hyang Adi Pukulun anak kula Dresanala kaliyan Janaka ingkang dados punjering dahuru ingkang hanimbrung Tribawana kula nyuwun kawicaksanan lan atur wuninga bilih bebrayanipun anak kula Dresanala sakmangke sampun pinaringan nugraha dening Hyang Agung ketitik anak kula Dresanala sakmenika sampun bobot sampun hanggar bini menawi ngantos anak kula Dresanala kapisahaken kaliyan Janaka lajeng kados pundi kula mboten saged nggambaraken Brama mboten saged mbayangaken remuking manah tumraping anak kula pun Dresanala kula nyuwun pengayoman duh Pukulun Brama kala mangsaning dewa lan manungsa mono kapengkok perkara loro sing padha abote ya kuwi antaraning katresnan kelawan kewajiban nadyan to loro-lorone kuwi mau padha abote
Nanging jeneng kita Brama kudu bisa amilah kang sarta hamilih. Ing ngendi kudu ngecakake katresnan lan ing ngendi kudu bisa nindakake kewajiban. Mongko wis cetha pratela jagat horeg iki mergo dayane bebrayan antaraning Janaka karo anakmu si Dresanala. Lamun to Brahma lan keluarga kita ora gelem dadi kurban, iki mengko jagat bakal kiamat Brama. Mula kang mangkono yen jeneng kita kepengin langgeng lestari dadi dewa mapan ana Suralaya, gelejahan rasamu ora ariken kang dadi nalarmu. Gelem kowe nindakake kawicaksanan megatke katresnane anakmu si Dresanala kelawan mantumu si Janaka. Nanging pukulun ora sah nganggo nanging Brama, wonten paribasan ora sah nganggo paribasan. Janji Brama ora gelem nindakake apa sing dadi perintah ulun. Apa kira-kira Brama kuat? Apa kira-kira Brama kuat nampa siku denda saka Bathara Guru? Aduh, mati aku piye iki? Wah. Wah. Anggone dina sakmengko tatanan Suralaya tak ora arik mung krana ulun nuruti pamuthahe bojo kelawan anak. Inggih, ngaturaken ageng ing raos panuwun duh Pukulun. Awit saking ageng ing raos katresnan jengandika Pukulun kalian kula, kalian ingkang keng putra pun dewa srani Pukulun. Durga, kula wonten dawuh. Coba awat-awatan lakune Bathara Brahma ingkang sakmengko tumuju marang kahyangan swarga dahana. Kira-kira apa pancen bener-bener Bathara Brahma saguh ngestu padha apa sing dadi kabeh perintahku? Ya kuwi saguh misahke katresnane anake, ya kuwi si Dresanala kelawan si panengah Pandhawa si Arjuna ya si Janaka. Nun inggih, nyuwun pamit Pukulun, amit madal pasilan duga ginawa, ati-ati aja kongsi keri Durga Pramoni. Gandanya sekara gadung